Kalian Roro Mangli, ingkang anak putra. Kulo Mangli. Menika leres. Kula kene menawi kula tuwuh raos tresna dumateng Roro Mangli. Panjenengan menika leres paman. Tresna dumateng anak kula pun Roro Mangli. Inggih. Nanging emanipun. Nanging kados pundi jeneng pangeran? Roro Mangli nyuwun bebono. Iwon bebono. Nggih. Sampun pas. Sampun limrah. Salah satunggalipun wanita badhe kawengku dening pria. Menika anggadhe panyunan. Sampun pas lan trep jeneng pangeran. Nanging panyunan menika mboten limrah menggaeng kula, paman. Mboten limrah. Manggen wonten pundi? Roro Mangli nyuwun supados kula dados ratu wonten ing Mataram ing kamangka. Ing Mataram menika sampun wonten ratu. Nggih menika Kang Mas Haryadi. Ingkang nembe kemawon kawini sudo panjenengan kemawon sampun ngertos. Nanging kenging menapa? Roro Mangli nyuwun bebon ingkang kados mengaten. Menapa menika mboten ateges? Ngedu dumateng kula kalian Kang Mas Haryadi. Nuwun sewu. Jeng Pangeran Alit. Panyuwunipun anak kula Roro Mangli menika sampun pas lantrep. Jalaran menapa? Lugunipun anak kula Roro Mangli menika ugi mboten sarujuk. Menawi ingkang raka Surya Hadi menika jumeneng nata. Dados pangarsa wonten ing praja Mataram. Kenging menapa panjenengan ngendika ingkang kados mekaten? Kenging menapa mboten? Menawi wonten ing papan menika wonten setunggal Roro Mangli ingkang boten sarujuk. Nanging wonten sakjawinipun rangkah, sakjawinipun praja Mataram menika kathah para kawula ingkang ugi boten sarujuk. Menawi ingkang raka Surya Hadi jumeneng notong lenggahe dampar Gading Maesa Danu wonten ing praja Mataram. Kon malih kedahipun ingkang jumeneng nata menika panjenengan Kanjeng Pangeran Alit. Panjenengan putra garwa Prameswari. Pas antrep menawi ingkang raka Kanjeng Pangeran Suryadi. Nuwun sewu. Mboten pas lan mboten trep. Kataing para kawula menika kataing kembutu sarujuk melainkan roko jumeneng noto wonten praja Mataram. Nanging paman panjenengan piyambak mangertos lan nyekseni wonten ing pendhapi Mataram Kang Mas Haryadi sampun kawini sudo lan dipun sarujuki dening sedaya para saka guru wonten ing Mataram. Margi kados pundi lan kegiatan menapa? Gumantung panjenengan. Gumantung panjenengan, Kanjeng Pangeran Alit. Liripun panjenengan saged jumeneng nata. Menawi ing mangkenipun kula ingkang rantam berkas menika. Nanging menawi panjenengan boten kersa nyumanggaaken cabar panjenengan resnani dumateng anak kula pun Roro Mangli. Nuwun sewu paman. Nuwun sewu. Tresna menika awis lho. Larang regane. Aja mung bondo lan donya. Nyawa wae diudhokake kanggo tresna kang sejati. Nuwun sewu. Jih paman. Pripun? Kula sagahi. Saestu menapa? Menika leres. Kula sagai. Nanging menawi wonten menapa-menapanipun sampun ngembet dumateng kula paman. Jeng Pangeran Alit. Perkawis menika gampil. Panjenengan jumeneng nata nglenggahi dampar Gading Maesa Danu wonten ing Mataram. Syarat lan sarananipun ingkang raka
Soroyo hati kedah serno. Sedaya kula borongaken dumateng panjenengan. Ngaten. Kapil menggaing kula. Kula aturi dahar ingkang eca, sare ingkang kerubut, kula ingkang tumandang damel. Nanging kula mitungkas sanget nggih, paman. Perkawis menapa? Sampun ngantos ngembet dumateng kula. Babar pisan. Mboten wonten sambetanipun kalian panjenengan. Kanjeng Pangeran Alit. Mekaten kula pitados kumateng panjenengan. Pareng kula badhe kondur wonten ing kasatriyan. Nderekaken sugeng tindak. Yo iki sing tak karepake. Dadi ora gampang. Lamun Kanjeng Pangeran Alit tresno karo kowe nalika semono kowe tak jarwani gelemo kowe kadhaup waton duweni panyuwun ya wis tak seneni Pak ngajar ngono aku nek iki ngajarne ndak yo entek aku kowe to nyi gawe kagete rasa wae kowe iki kaget rumangsa aku Kanjeng Pangeran iki mau jengkar mah kepara kowe nang samburi kowe tanpa sebawa kaget aku. Jalaran kula sampun dadi kowe wis ngrungokake. Sampun. Gonku ngupacarane marang Kanjeng Pangeran Alit. Cocok apa ora? Kados pundi anggen kula cocok? Lho. Kados pundi anggen kula matuk? Dadi kok ora gathuk? Iki mesti ki mau. Dadi kok ora cocok? Gaduh eh kepiye? Gaduh ipun ngaten. Menawi to panjenengan kersa dahar atur kula. Sampun dipun lajengaken panjenengan tumindak badhe merjaya lan Pangeran Hadi saking Star. Lho. Ya kene ngono. Kenging menapa mboten? Mongko nalika semana iki aku rasa rujuk. Lamun kang sumeneng nata iki Kanjeng Pangeran Soraya Hadi mergo kowe ngerti dhewe. Kanjeng Pangeran Soraya Hadi kuwi mono sekolahe ana ing bangsa Walanda ana ing Nederland wurung tan wurunga dadi ratu ana ing Mataram tata cara bangsa Walanda iki bakal ditrapke ana ing Mataram banjur nang ngendi dunung ing Mataram ilang menika rak kangge panjenengan lho kuwi ternyata sedaya para nayaka mandhapipun dhateng kawula ing Mataram ngantos sak semenika anggenipun jumeneng sultan wonten ing Mataram boten wonten ing tumindak tulika kados panjenengan menika Kang Mas nanging nuwun sewiji sampun cekap semanten kemawon sampun tisah dipun lajengaken kula garwa panjenengan ya menawi to bojo iki tumindak luput wajib wong wadon ngelekke bener nanging panjenengan kedah daratan kula sampun dipun lajengaken tumindak ngantos-ngantos. Piye aku manut apa kang dadi aturmu nyi? Merga apa? Samangen. Mangli. Bakal kadhaup dening Kanjeng Pangeran Alit. Yen ora kanthi sarana kaya mangkene, sengara kowe karo aku ora bakal urip enak. Apa selawase kowe karo aku dadi tunggum? Wiwit kula ganti mangli ing go kalenggan menika. Lumas kula dados garwa temenggung menika sampun bagya mulya. Mboten wonten kekirahan menapa-menapa kemawon. Nanging Kang Mas, nek panjenengan tumindak culika ingkang mongko Sultan Mataram menika agung-agung tiyang Mataram. Sedaya kula wau sampun nyengkuyung. Adem tentrem. Sampun kencar-kencar pindha pengkencana rumpi jalaran ingkang jumeneng menika Sultan Hati Petani. Menawipun jenengan badhe jumenengaken Pangeran Alit. Lajeng kados pindhi mangkenipun Kang Mas. Semune kuwi malah sabela kepati-pati karo Soraya Hati, kowe ora sabela karo keluargamu. Kenging menapa mboten jalaran panjenengan menika? Badhe mulya antik-antik dhateng mangkenipun Rono Mangli. Kula ingkang boten lila.
Jekin aku ansik-ansik marang anak Roro Mangli iki kepen mulyak ke uripe. Mulya jenggoyo nang caranipun sampun kados ngaten. Panjenengan tenah dening Haryo Mentara. Kula boten cocok, kula boten sarujuk. Kowe ora gathuk. Mboten. Dadi kowe ora cocok. Mboten. Apa kang dadi panemuku marang Kanjeng Pangeran Alit? Iji. Saderengipun kelajeng Kang Mas, sampun cekap semanten kemawon. Kula dados garwa Temenggung, anak kula dados putra Temenggung. Sampun mulya kok, piyambak. Kowe mulya? Iji. Wis kepenak? Sampun. Aja mbok gagas ibumu. Elah aku. Ibu. Ibu, apa? Mas, Kang Mas. Tidak menopo kemarin, kulo ingin badai mutahkan, Kang Mas. Kang Mas, Kang Mas Temenggung.